Mangan-mangan. Ben lemu, Pak Peri. Menune mek ngene iki. Lah piye dipaketne apa di inbox? Ngombene teh ya ora. Ayo gurih to. Sambele, tumis kangkung, gule, ayam presto. Wah. Dan main ngai. Bakwan iki. Wah, iya. Bakwan menune cocok karo impen. Cuci mulut. Cocok karo impen. Kaya ngono lho. Rene sing urung mangan ping pindho. Yo ijem. Nah yo. Wih. Tumis.